Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun nglajengaken ngaos langkung rumiyin monggo sareng-sareng maos doa ta'alum kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubti'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Arikh nafsaka minat tadbiri fama qoma bihi ghairuka angka la takum bihi anta linafsika. Arikh ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira minat tadbiri saking ngatur
kepinginan. Piye maksudnya? Mengharuskan suatu keinginan. Jadi menata keadaan supaya cocok dengan keinginan. Jadi leren arih lereno sira, leren nglerenono sira nafsaka ing awak sira, dilereni dikepenakno minat tadbiri saking abote ngudokno kepinginan. Mungkin dijelasne napa tadbir ini. Mergo sejatine kabeh kuwi wis ana jatahe. Kabeh kuwi wis ditata karo Gusti Allah. Fama mongko utawi apa ae. Fama mongko utawi apa ae koma kang wis ngurusi. Koma kang wis ngayahi ngurusi ngatasi bihi kelawan ma. Sapa ghairuka liyane sira. Liyane sira kuwi ya dudu awakmu sing ngurusi, mulai sangka Gusti Allah terus ngutus malaikat terus ngatur jagat kabeh iki wis diurusi karo Gusti Allah. Angka untuk dirimu, tegese untuk iku ngene lho, angka ora usah awakmu sing ngalakoni tapi engko hasile kanggo awakmu. Niku jenenge angka. Nek digambarno angka niku ngeten. Mbok ndulang anak. Niku tegese pripun? Anak kuwi ora usah repot njuk entong, ora usah repot imbo, wis ta. Wis diurusi mbokmu, gak usah kowe lah sing ngurusi. Tapi engko sing mangan kowe. Mergo kowe didulang. Paham nggih? Jadi angka itu artinya kamu ditinggal oleh ibumu untuk nggak usah repot. Mergo sing arep njukuk sego sak entong ya ibumu, sing arep ngekeki bumbu ya ibumu, gak usah kowe. Niku an maksudnya. An niku mano asline kowe ditinggal. Angka kowe ditinggal, gak usah ngurusi, tapi kanggo awakmu. Piye ngono kuwi angel to diterjemahne kudu bertele-tele lek nerjemahne niki lek digradak mawon ya akeh sing kliwatan. Koma wis ngayahi bihi kelawan urusan lawan ma sapa sing ngurusi ghairuka liyane sira anka saking sira sing maksud saking ku piye to anka adoh sangka awakmu. Tegese kowe diadohne sangka kerepotan tapi engko hasile kanggo awakmu. Jadi ora usah masak, ora usah imbuh, ora usah apa-apa. Engko sing ngurusi ibumu kabeh. Kowe ora usah melu repot tapi engko hasile sing nggunakne kowe. Iku jenenge angka. Wit kuwi kowe ora usah melu ngodot. Enek wit-witan buah ora usah melu gawe buah. Ora usah melu ku jenenge angka. Tapi hasilnya engko kowe sing gunakno, lek enek wohe kowe sing mangan. Pari ning sawah kuwi kowe ora usah melu ngodot parine. Tapi engko lek panen kowe sing gunakne. Ngono ae lho penak. Urip ngono kuwi penak apa ora? Penak iki sampean paham apa ora? Mantuk-mantuki paham apa ora? Urip ora usah repot, wis enek sing ngurusi, hasilnya kowe sing gunakne. Ngono ku penak apa ora? Lah penak kok do sambat. Gayane muni penak, tapi sambate ya terus ae. Lah iku jenenge kowe ora paham. Lek paham tenan ya guyu ae penak, ora usah repot. Jadi wis enek sing tukang nyurung kursi ya wis enek sing tukang nyurung kursi.
awakmu gletak ning mobil engko sing tukang ngurusi kursi wis ana dhewe lho penak to sakjane ngono kuwi kan gaya kula ngene iki lho wis ora usah repot wis meneng ae wis meneng ae pancen wong-wong ku butuh ngaji lek goleki aku udah penak to engko ditakokne pundi ya ini niku teng mobil engko lha mesti ana sing ngurusi kursine wis ana sing nyurung kursine mergo pancen ora iso mlaku lho kaya menungsane kan gak iso apa-apa to kan iso apa sampean ngodot wit ya ora iso geret srengenge ya ora iso iso kowe geret srengenge ora usah repot sing geret srengenge wis enek dhewe sing ngodot pari wis enek dhewe sing ngodot wit-witan wis enek dhewe tapi ora usah kuwatir engko hasile kowe sing nganggo golek panen kowe sing ngedol penak to ora usah ngodot pari golek wis panen karek ngedol ngono kok sambat ora usah sambat regane murah marai mbok wajibno kaya pengenmu kuwi apa dadi urip iki sing marai abot ora kok perkara gak cukup mergo apa-apa mbok peksa kaya kepengenmu lah kuwi sing kowe kleru wong kowe iki menungso lemah menungso makhluk sing apes duwe kepinginan kok meksa lah mongko sing mbok peksa kuwi wis diurusi karo sing kuwasa lah sing kuwasa kuwi luwih pinter timbang kowe lah kan murat marit lek nuruti kowe mulane at-tadbir iki bahasane nganggo istilah tadbir mengke dijelasne apa to tadbir kuwi ngudokno kepinginan maksudnya ngudokno iku piye to situasi ini jangan begini toh harus seperti keadaan saya gitu loh no. Ojo panas toh sing adem ngono lho lha pancen jam 12 awan mbok aja blereng toh sing ayem ngono lho lha pancen iki yamene iki wayahe blereng mergo sering ngene miring meneng ae kok lak surup dhewe golek wis surup wis sambat neh kok peteng toh kok adem toh wis to jarno ae kok lak isu dhewe paham nggih jangan memaksakan kehendak untuk merubah keadaan karena keadaan itu sudah ada yang ngatur sendiri jenenge koma bi ghairuka sudah diurusi oleh selain dirimu yang hasilnya nanti untuk kamu nah, jadi sampean urip pengen pena apa pengen rekoso ora wani jawab wedi disalahne mergo meneng-meneng sampean iki wong sombong lho sampean rumangsa wis pinter disalahne kiai jengkel akhirnya lek kiai ini takok kowe mau jawab percuma jawab itu pasti disalahne berarti kowe iki wong moh salah wong urip kok mau salah iki aja dadi wong dadi malaikat ae kok bener terus jadi yo lek jawab dijawab salah yo ben wah ora kok terus aja dijawab ndak salah berarti kowe iki sombong njaluk bener terus mau disalahne iya ngaku yo ngono gak ngaku yo ngono resikone wong aji hikam yo ngene iki ora tau bener mergo apa mergo pancen menungsa iku goblok lha wong goblok kok njaluk bener menungsa iku apes wong apes kok njaluk iso ngoten wong apes kuwi isone yo njaluk tulung sing iso aja kok apes njaluk iso gak iso apes ya tetep apes tapi lek kowe butuh apa-apa wis enek sing ngurusi ngono lho penak ora lho kowe iki urip njaluk penak apa njaluk rekoso ya lek njaluk penak yo ngono kuwi carane ngono lho lek kowe pengen penak apa sing ana trimonen sing mbok pingini aja mbok peksane kandakno karo sing iso nulungi ngono lho paham kula kaya kula ngeten iki upamane lara gak iso mlaku ya wis diterima elek gak iso mlaku dene duwe kepinginan ngomong karo iso nulungi Kang aku arep ning kamar mandi terno kula digotong ya ora kan ora usah metenteng dhewe terus krengah malah tiba kabeh kok paham nggih menungsa iku dipapa-apakno panggah bodho upama ngerti iku mung sebagian ora iso menyeluruh
Kowe ngerti sing madhep ngetan mesti gak iso ngerti sing madhep ngulon. Paham? Kowe lek kaya aku ini madhep ngetan mesti gak ero sing madhep ngulon. Sampeyan madhepe ngulon mesti gak ero sing koetan. Lagi perkara ngono kowe gak iso komplit. Durung meneh perkara asale kondi, saiki lah apa bareng sapa, sok ben arep piye. Wis ora roh kowe. Paling gue kenal mbahmu ya pol paling buyut canggah dhuwure neh wis ora ero. Iki mboten. Sampeyan ngerti iku enek dampar sampeyan nggo tumpangi kitab. Paling ya ngerti lek dampare sing gawe tukang, tapi sing nandur kayune sapa ora roh kowe. Ya ora. Terus mari kene dampare isih ana kowe wis mati dhisik. Sampeyan sing arep ngaji ning kono sapa ya ora roh padha ae. Masa lalu kamu tidak tahu, masa sekarang tidak komplit. Saiki sing mbok alami iki sing mbok ngerteni kan ning njero masjid iki tok. Ning ratan iki sing liwat montor pira kowe ya ora ono. Sing bareng karo kowe saiki jam sakmene iki. Sing mbok ngerteni sing ning njero masjid iki tok. Jam ya mene aku ngaji. Jajal. Sing ning Malang dolah apa? Ngono ora roh to. Sing ning pasar dolah apa? Ora roh kowe. Lah wong utek terbatas, pikiran terbatas kok ngatur. Nah, mesti keliru kabeh. Wis keliru kabeh ora hasil metenteng. Was kujur ta urip ngono kuwi. Mulane urip ora usah metenteng-metenteng. Nek pengen njaluk tulung karo sing iso maringi. Ngono lho. Nek duwe karep aja maksa-maksa. Yakino apa sing terjadi ku mesti luwih apik mergo kuwi sing gawe pangeran. Lah pangeran iku mesti luwih pinter leh nata katimbang pikiranmu. Dene rumangsa kowe kurang, rumangsa butuh ya njaluk sing duwe. Mergo enek sing duwe jenenge Allah ya njaluk Allah. Kapan diparingi ya terserah Allah wong sing duwe kono. Tapi ora mungkin Allah gak maringi, mesti maringi wong. Kowe urung njaluk wis diparingi. Kowe ora tau njaluk kuping ya dikeki kuping, ora tau njaluk irung dikeki irung. Kurang piyene ta pangeran? Ngono aja mbok salahne ya. Rumangsane rezekine kurang. Lha kok iso muni kurang nek matamu picek to sakjane. Allah iku lek maringi gak tau kurang, mesti luwe. Wong Allah lek dawuhke dzu fadlin azim. Wallahu dzu fadlin azim. Allah kuwi kagungan peparing sing agung. Apa to fadlin kuwi? Peparing sing kowe ora njaluk. Iku jenenge fadl. Allah maringi kowe ning kowe ora njaluk. Iku jenenge fadlin kate azim. Luwihan peparing sing gedhe banget. Kuwi sing duwe Gusti Allah. Lah kok kirang iki? Lah ke matamu picak. Nek kowe gelem melek pikiranmu, melek matamu, mesti kowe engko sadar. Paham ora? Ya muga-muga paham. Tapi mesti sik tanda tanya luwe sisih ndi to, ngono ta? Wis, samane kok lek turu, iku cara ibarat ukuran kebutuhan. Turu golek kasur. Kuwi jane sing mbok perlokne ben iso ngrasakno empuke kasur. Kuwi lak gegermu sak awak kuwi ta. Lah ngono ora, aku ki lek turu butuh empuk. Kuwi sing pengen ngrasakno empuk kuwi lak meng sak awakmu kuwi ta. Pira ambane pira? Awakmu ki ambane sak pira? Nek Malang diukur paling ya 60 cm. Jarang wong 60 cm. Munggah mudhun paling ya 120, 180 paling dhuwur. Sing mbok butuhne berarti kasur kuwi ukurane ming 60 ping 180, ya ora? Mesine sakmono kuwi wis cukup. Wong gegermu ora iso modot. Gegermu iso modot ora? Anggere wis gletak ning kasur ukuran 60 ping 180 ki ya wis cukup. Tapi coba Gusti Allah lek maringi kasur awakmu pira ukuran? Ombo kasure apa ombo gegere? Ngono iku luwih apa kurang? Lah kok kowe muni kurang? Cangkem lecek. Ngono ta? Untung malaikat gak muring-muring. Ora mung dikai kasur tok lho. Dikai sak ranjame.
ranjame mesti luwih gede timbang kasure. Ora mung dikai ranjam tok, dikai kamar sak temboke. Wong sakjane lek wis turu ki gak kanggo tembok kuwi. Ora mung dikai kamar sak temboke, dikai omah. Ya apa ora? Omah ora mung sak omah, sak pekarangane. Ora mung dikai omah sak pekarangane, dikai tangga sak desane. Ora mung dikai desa tok, dikai lurah sak satpame. Lho ngono kok muni kurang lho, jane cangkem apa to cangkemmu? Kowe mangan kuwi sakjane paling pol 2 piring 3 piring wis mangane wong dokoh. Tapi Allah lek maringi ora mung sak piring 3 piring tapi sak wakul. Luwe apa kurang? Ngono isih mbok deleh ning Magic Jar. Ora mbok wehne wong. Akhire kekangelan dhewe wong berlebihan. Malah luwehane butuh Magic Jar, kuwi isih luwehne butuh kulkas, isih luwehne butuh freezer. Lah yo apa lah luwehne wong lek isbar. Nggih, anane wong butuh Magic Jar, butuh kulkas, butuh freezer lah mergo wedi lek luwehane rusak entek dipek wong ngono ta. Wong lek tuku kulkas berarti wong medhit. Mergo nek barang luwih dilebokne kulkas ora diwehne wong. Tapi ya ora apa-apa ngono. Sing penting kowe tetep loman. Lah iso kulkas iki ben Jumat diresiki. Nek panganan apa ning jero kulkas diwehne wong. Kulkas ya awet. Kulkas mbok iseni peleme 3 wulan mbok dudah, mbok pangan dhewe rantek. Dileh kulkas dipangan ya dadi ora enak wong wis 3 wulan. Paling suwe iki seminggu nang diwehne wong. Engko lak dijoli karo Allah. Mergo Gusti Allah ki janjine ngono, dzu fadlin azim. Kowe iki lek nganggo klambi sak setel apa 5 setel? Lek nganggo kopiah siji, klambi siji, kaos jero siji, sarung karo kathok jero ngene ta. Dadi sak setel lah. Lah terus klambimu sak lemari iku pirang setel? Lha ngene iku luwih apa kurang? Lah kok isih manggah kurang ae uminimu. Lha saestu niki menungsa niku pancen piye? Wa qalilum min ibadiyas syakur. Sidik banget sing iso syukur ku sidik banget. Wong Allah lek ngekeki mesti berlebihan kok. Kowe muni kurang. Ora terima cukup lho ya, berlebihan. Wallahu dzu fadlin azim. Allah itu yang mempunyai pemberian fadl itu pemberian yang berlebih, azimin yang banyak sekali. Ngono-ngono ku jenenge wis diurusi, koma bihi ghairuka angka. Sudah diurusi oleh selain dirimu, angka untuk kamu. Sing ngurusi dudu kowe, tapi hasilnya untuk dirimu. Lah situasi ngono kuwi latakum aja ngayahi sapa sira, anta ya sira. Kowe ora usah melu-melu ngayahi. Ngono kuwi ora usah mbok urusi mergo wis enek sing ngurusi. Latakum aja ngayahi sapa sira bihi kelawan ma anta ya sira linafsika krana awak sira dhewe. Akhire kowe engko kangelan mergo apa-apa arep mbok cocokne karo kesenenganmu. Lek kowe ora cocok ngresula. Lah urip ngresula niku lho jenenge urip njubel, urip terbebani. Mulane dikongkon arif istirahat sira, arif lereno sira. Rohah lho, rohah bahasa Arab maknane apa? Ngepenakne awak. Mulane istirahah golek penak. Istirahat wong Jawa ngarani, bahasa Arab istirahah golek kepenak. Mergo wong asale nyambut gawe kesel golek leren penak ngono to. Rohah arif istirahat sira, nafsake ngawak sira diistirahatno minat tadbiri saking repote ngudukne kepinginan mbok kudukne. Saya hari ini harus punya uang. Lah ngono ku njubel. Saya umur 30 harus sudah punya rumah, umur 35 harus punya mobil.
umur 40 sudah harus bisa menambah tanah yang lebih luas lagi. Mbok harus nih ngono ku lho, gara jubel ning utek. Mergo kabeh iki wis diurutno karo Gusti Allah, wis diurusi karo Gusti Allah. Kapan wayahe dadi, kapan wayahe ora dadi, kapan manfaate muncul, kapan manfaate gak muncul, iku wis diatur karo Allah sesuai karo hikmah ilahiyah, kebijakan ketuhanan yang mesti penuh dengan kasih sayang. Itu harus kamu yakini. Dan lah ora diyakini ya rusak. Akhirnya Allah mbok curigai terus. Ngono. Nuruti takdir ya ora tau kasil ngono. Enek sing ngedumel ngono ta. Apa kok takdir? Lah nek ora takdir terus arep njaluk apa kowe? Nek kowe ora trima ditakdir karo pangeran, kowe ora trima karo tatanane pangeran, kowe malah kepengin nata urip dhewe, ya akhirnya karo Allah ditantang kowe. Ya wis lek ngono dadi pangeran dhewe. Utawa golek pangeran sing cocok karo karepmu. Apa enek pangeran liyane neh? Wong pangeran ya sitok kuwi tok. Gek sitok wis ngatasi sembarang kali. Mbok didelok to. Iwak samono ambane ning segara ya keduman rezeki kabeh. Semut cilik-cilik gak tau duwe sawah ya duwe anak pirang-pirang. Pitik babon iki ngendhok sak tetesan 10, anake 10 sak dadakan ngono ya ora bingung kok terus nuwetreki njaluk kabeh, ora tau enek pitik babon njaluk kabeh. Kowe karek monak-manak ora nek sing ngurus apa ora usah repot nek sing ngurusi kok. Wedi duwe anak akeh. Sapa ngongkon ngurusi anakmu? Gusti Allah mek ngongkon jaga tok. Sing rezekeni ya Allah. Nahnu narzuquka wa iyahum. Sing ngekeki rezeki aku. Sing ngekeki rezeki anakmu ki aku. Tugasmu karek njaga, ngekeki ngerti, ngekeki informasi sing elek sing apik. Ngene mek ngono tok ae. Perkara uripe anakmu penak gak penak kuwi ya Allah sing ngurusi. Lan ora enek wong urip gak penak. Sing enek kuwi wong ora sadar lek uripe wis penak, kuwi ana. Tapi lek wong urip kabeh penak. Lah gak penak piye to? Wong ora modal dadi wong urip. Kowe ku urip apa tuku? Enek wong tuku urip. Tapi kowe urip apa ora saiki? Lah enggak, kowe lho saiki urip ta mati kok meneng ae. Lah urip sing mbok nggo saiki ku lho olehmu tuku apa olehmu nyilih apa olehmu utang. Lah olehmu tuku ndek bayar kapan, lek olehmu nyilih ya sing mbok silihi sapa. Lek kowe utang ya olehmu nyaur kapan. Wong urip karek nganggo kakan polah kowe. Dinggo urip iki dinggo. Carane nganggo ya manut sing gawe urip to. Sing gawe klambi, sing gawe celana, sing gawe kopiah iki duwe aturan. Jenenge klambi ya dienggo ning awak, jenenge celana dienggo sikil sak mengisor, jenenge kopiah disunggi, jenenge sepatu diidaki. Kuwi wis aturane sing gawe, ngono lho. Lah kok terus gawe aturan dhewe. Duwe sepatune luarang rega 400.000 disunggi. Duwe kopiah mek rega 100.000 diidaki. Ya Mas ya kuwi hakmu, tapi ya goblok kowe ora ronggon. Nganggo urip kuwi enek sing ngatur. Sapa sing ngatur? Ya sing gawe urip. Isuk wayahe dienggo ning pasar ya gawene ning pasar dodolan. Awan wayahe awak dienggo urip iki dienggo salat ya dienggo salat. Awak wis kesel istirahat ya dienggo. Ngono lho penak urip wis sak tiba-tibane manut aturane sing gawe. Kowe ora usah melu-melu ngatur. Penak to jane. Tapi menungso senengane ngowah-ngowahi aturan. Diatur ora manut, aturane diowahi, lek nganggo kleru pisan. Bathuk mestine wayahe dienggo sujud ora dienggo sujud. Malah dienggo menteleng ndelok TV. Ya akhirnya lara kabeh awakmu. Kudune wayah sujud, wayah ibadah, nyambut gawe. Wis ana aturane. Wong ibadah ku ya karo Gusti Allah digawe ngolah-ngalih. Ora kok puacet ngono kuwi. Isuk 2 rakaat, awan 4 rakaat. Ngono ora terusan. Nek sing asli salat iki ya
mulai jam 12 mulai setengah 12 azan yo rampungnya sampai jam setengah 3 agak rampung salate mestine ngono ya sing jenenge waktu zuhur iki kan setengah 12 sampai setengah 3 ya ora kudune sakmono kuwi mbok nggo salat kabeh mestine ngono Allah nanging gak ro apa Allah gak tega mbebani awakmu ngono kuwi akhire wis salat sak iso-isomu 4 rakaat ae kok wis rampung ya istirahat tok ngono ta penak ta sing penting kowe eling karo aku idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun kok ana eling nek urip iki sing gawe Allah nek kowe gak ngono uripmu repot uripmu njubel uripmu gak iso istirahat mergo awak wis meleh delok payon lah iki aku nduk utang pirang juta kira-kira nyaur kapan ngemare ku ora ndang njaluk tulung karo pangeran kok rumangsa iso utang dhewe iso nyaur dhewe karo Allah ya diundur ya iku urusane dhewe wong sing utang kowe saurana kowe lho ta ya jalek kowe ket awal petunge karo Allah ya Allah niki kadose kok kula kedah utang niki Gusti lek memange utang niki manfaat jenengan paringi gampil sak nyaure tau muni ngono ora kowe lek utang hasil sing mbok maturni Gusti Allah apa sing utangi mesti sing mbok maturni sing utang maturun Pak masyaallah sampean kok sae men nek mboten sampean tulungi pun mboten saged napa-napa kula sing mbok ngono iki wong sing utangi kowe apa pangeran ya kuwi akhirnya pangeran mundur ya wis ono rumangsa ditulungi kono ben njaluk tulung kono ae akhirnya sing ngutangi ndelala pas butuh pisan tuwake nretek bendina mergo sing nulungi kowe padha-padha menungso sing ora duwe apa-apa ngono lho mulane belajar paham ya belajar paham napa urip iki arif iku tegese dengah-dengah sing ora ana ora usah digoleki sing ana gunakno sing luweh dum-dumno engko lak enteng ya praktekno telu iki siji lek ora ana ora usah takok ora usah golek prakteke teko sing cilik apa ning meja makan kowe isu-isu lungguh ning meja makan anae apa kono tempe goreng sego isih enek pecele isih enek sandingan teh malah isih enek kopi sak cingkir ngono kuwi ora usah takok Bu ora enek sate ngono ora usah ning pikiranmu ora usah golek sing gak enek sing ana iku lho pikiran sadarana maksude enek tempe sak iris iso teko ning ngarepmu kuwi sing dikerahne Allah sing ditugasi Allah untuk mendatangkan tempe sak iris kuwi ora gemen-gemen kuwi ngono jagat sak isine lho tenan kuwi tempe sak iris iku mesti saka kedele iku mesti saka petani sing nandur dele petani nandur dele iku mesti diwangi lemah karo banyu mesti diwangi panase srengenge panase srengenge iku diwangi langit diwangi bulan diwangi bintang-bintang berarti sing kerja ngeterno tempe sak iris sampai teko ning ngarepmu kuwi sing kerja jagat sak isine lha ngono kok iso mbok paido terus Gusti Allah mundur ya wis nek kowe tak kai tempe sak iris ora gelem wis kono nandura dhewe adoten dhewe sampai mati ra sida mangan tempe kan nggih mboten mulane aja mbok sepelekne ambane tempe mung sak iris kuwi hasil karyane jagat sak isine ambane mengiwa asin sak iris kuwi sing kerja segara melok kerja nggih urun uyah urun pindang cowek kuwi sing tukang gawe cowek sing gawe ulek ya kerja mau jagat ora nek cowek sing mbok nyambel apa nggih nganu iki ngangge napa saiki mixer lah mixer iki lho butuh dinamo butuh magnet butuh kabel butuh listrik ayo urusana dhewe gawe listrik dhewe sampai mati ora sida mangan ambel mulane apa sing ana ning ngarepmu kuwi hasil karya terakhir yang paling
pok dekat dengan dirimu itu, dan sejarah masa lalunya itu melalui proses yang tidak mudah dan tidak murah. Ya berat. Tempe mateng, tempe ku ora iso dadi tempe lek deline ora mateng. Lah dele mateng mesti digodhog. Lah godhog ku mesti sampean saiki nganggo gas. Lah gas kuwi butuh LPG ku teko tambang ku butuh insinyur pertambangan. Ya jal kowe kuliah dhewe wis, gawe tambang dhewe, gawe gas dhewe. Ora sida mangan tempe malah mati kaku. Mulane nikmat sekecil apapun jangan kau anggap remeh, karena itu sudah menjadi program ketuhanan. Bahasane ngoten, koma bihi ghairuka angka. Sing memprogram tempe teko ning ngarepmu ki sing program Gusti Allah. Bahasa umum diarani takdir. Ya. Wis ditakdir karo Allah. Maknane takdir iku apa to? Ngelengkapi seluruh proses itu jadinya takdir. Yang kamu tidak dilibatkan kecuali hanya tinggal mangan saja. Kowe nganggo klambi asale teko kain asale teko tenun, teko benang asale teko kapas asale teko wong nandur. Ya jal, kowe nandur kapas dhewe, tenunen dhewe, jaiten dhewe. Lek perlu kok gawe lemah dhewe, aja lemah Gusti Allah. Kowe nandur tak lemah Gusti Allah. Ayo gawe lemah dhewe, gawe banyu dhewe. Ora iso. Maka sekecil apapun kejadian yang kamu terima itu adalah program ketuhanan yang tidak sederhana. Mulane siji rumuse wong penak iku apa? Angger kowe ora goleki sing ora ana mesti penak urip. Ya ora. Lah sumarai kangelan mergo sing ana ora mbok trima, sing ora ana mbok goleki. Ayo kowe enek tempe sak iris sing meja makan. Terus batinmu muni ngene, apa namanya tempe goreng tok, tak golek sate aku. Mulak kangelan. Minimal kowe terus krengeh-krengeh ngadeg golek kontak sepeda motor arep mara ning bakul sate. Dulalah kontak sepeda motor ketelisut pisan. Ngamuk-ngamuk endi kontake sepeda? Endi kuncine sepeda? Sak omah dobrak kabeh. Karo bojomu dijarak sisan. Ngono ae tak delikno. Anake dikandani aja omong, tak delikno kuncine. Gak ngono metu wae bapakmu kok. Wis sate medhongkol, tempene ora dipangan, arep tuku sate ora sida. Ndelalah bojone lari ndeleh pisan. Ketemu ning kesakatha. Wis, ngono mergo setengah muring-muring ora kober ndelok tangki sepeda. Setatur ngeng marang bakul sate. Karek kurang 50 meter bensin entek. Kangelan tok. Mergo kowe gak gelem nampa sing enek. Ya jal tempe sak iris mau tomponen. Karo muni bismillah alhamdulillah. Aku ora tau rumangsa nandur dele kok enek tempe mara. Alhamdulillah. Aku ora tau kangelan ngerageni tempe kok wis dadi tempe. Alhamdulillah. Aku ora tau nandur klopo sawit kok wis enek gorengan. Alhamdulillah, aku ora tau gawe wajan kok wis enek sing iso goreng nganggo wajan. Aku wis ora tau kok berwareg wis muni alhamdulillah tok ora kok bermangan ya. Lho nggih mboten. Coba sampean latih. Jangan mencari yang tidak ada. Yakini bahwa yang ada itu mesti manfaat. Benak ora ngono sakjane. Enek langkah sing nomor loro. Lek wis ana ning ngarepmu aja mbok tinggal, manfaatkan semaksimal mungkin untuk menjadi tabungan akhirat. Piye carane iku mau? Lek kowe roh enek tempe goreng aja langsung dimplok. Kayak ana merek dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tempe ku nggawa merek asmane Gusti Allah. Maka tempe itu akan menjadi benda yang abadi sampai di akhirat. Sok ben kowe ning akhirat tempe ku diwujudno nek karo Allah terus muni, "Nggih Gusti, jare tempe. Tiyang niki riyen pas mangan kula nika nyebut asmane jenengan." Jadi seksi. Manfaatkan sekecil apapun yang ada pada dirimu untuk meningkatkan nilai, bukan meningkatkan barang, meningkatkan nilai yang lebih mahal. Mangan tempe sak cakotan lek ora mbok wacakno bismillah, ku nilaine mung sekedar jadi calon tai. Tempemu mengarep mlebu weteng
terus dilungkas kebelet ngising terus dadi tai. Tapi lek kowe nyakot tempe nganggo bismillah, maka tempe itu akan menjadi lahan ibadah. Itu jenenge memanfaatkan yang ada untuk nilai yang sangat mahal. Paham nggih? Lah ngono kuwi ora kok mesti entek. Biasanya karo Allah dikai fadl iku mau, dikai kelebihan-kelebihan sing akhirnya terkumpul. Maka langkah ketiga untuk hidup nyaman adalah tafriqul majmu' minha, membagi-bagikan kelebihan yang terkumpul untuk dinikmati orang yang lebih banyak lagi, supaya sing maca bismillah ora kowe tok, sing maca bismillah ben wong liya barang melok maca bismillah. Nah itu nanti kamu akan terkirimi kebaikan-kebaikan yang bertumpuk-tumpuk, yang tidak akan habis dihitung di dunia, justru oleh Allah diciptakan di akhirat nanti. Nah niku lho sing diarani urip penak. Jadi urip penak ora kok sing ketunggunan gabah sak gudang, tunggunan duwe sak lemari, ora sida penak, wong ora iso turu kowe. Duwe gabah sak gudang bingung. Iki lek ora tak pangan dhewe kuwi rugi, wong sing duwe aku kok diwenehi wong. Tapi tak pangan dhewe kok ora entek. Bingung ta? Didol regane murah. Salahmu dhewe mbok regani. Ya jal, kowe lek gelem penak apa? Lek panen, ya jal, panen kuwi saurunge gabahmu teko omah, dum-dumno tanggamu. Gue lah enteng uripmu, piye? Ora usah mepe gabah sing mepe tanggamu malah. Lha iya ta, ya. Tapi lek mbok kowe dhewe sing ngaku iki sawahku, iki panenku, lha iki kok jeleput mepe gabah kowe dhewe. Nggih, wong liya karek delok tok ae. Tapi walien saiki, sing delok-delok dumono gabah. Pokoke nek wong delok kei, nek wong delok kei. Lah telas ya ora entek. Ngalih nggon. Sing kangelan mepe engko sing mbok wae. Kowe karek delok genten. Alah, sak desa do mepe gabah kabeh. Aku tengok-tengok ae ngono. Sak bare kuwi ku njaluk tulung apa mesti dituruti karo sak desa. Nah. Lha tenan kok kuwi. Wong sing tau mbok kei gabah sak glangsing wong sak desa, ora usah wong sak desa, sak RT ae wong 40. 40 omah kok ana gabah sak glangsing, 40 glangsing. Engko kelek njaluk tulung apa karo wong sak RT lak dituruti. Cak aku gak di sepeda Cak, aku terus ning pasar. Oh nggih Pak, mesti ngono. Wong tau mbok kei gabah sak glangsing. Nen. Nanti lek perlu kowe ora usah di sepeda motor. Sepeda motorne weh nang tukang ojek. Iya Pak, cak PN sepedaku. Gaweane ngojek. Enggak sing tukang ojek sing mbok sepeda. Kalau apa itu? Cak, aku arep ning anu ora duwe kendaraan iki digowan, aku kendaraan wis. Terus oh nggih. Bayari, ora gelem sepedamu ya. Dia tenan niku. Lho, saestu niku. Kula diceritakne tiyang, ceritane wong sepuh-sepuh sing menangi mbah kula. Ngoten. Kula niki putune ra iso niru. Kula niki lho putune mbah kula gak iso niru. Mbah kula niku tirose wong sing menangi. Iku ke Joko. Mbah Yud kula namanya Mbah Kaci Sakur. Gak ada putra namanya Mbah Umar. Terus Mbah Umar iku ke Joko. Niku bendinten nek mboten betok bibit gedang ya betok bibit klopo. Klopo cilik, klopo cikal niku. Klopo sing pun wayahe nandur niku. Nek mboten ngoten nggih dongkelan pisang. Niku mesti tawa-tawa. Sak nandure. Mengko ning ngomong, "Ndi anu pekaranganmu sing enek ditanduri klopo ndi kene tak tandurno." Niku Pak. Niku Gus. Tandurne teng mriku. Sesukne ganti omah liya neh. Bangsa sak desa niku wis kebek wis ditanduri klopo kabeh, pelataran-pelataran niku. Akhire genten tegalan. Kowe kak duwe tegal ning kono iku wis enek klopone apa urung? Oh, dereng Gus. Wis tak tandurno ning pojok kidul. Sesukne parani sing sijine pojok lor ngono. Akhire sak desa namine Sumberjo. Niku mboten enten klopo kejaba tandurane mbah kula. Nen. Akhire napa? Bangsa pun rumah tangga pun dadi nganten duwe omah. Mbah kula ora tau nyambut gawe. Ben dina enek wong ngenteri klopo. Saestu niku.
Kula menangi niku lek sing bendina diteri klapa niku pun menang, tapi lek nandure kula gak menang.